syukur kalau ada dialog, ini nggak ada dialog, ini mencacat-cacatan sekekaduan. Imam. Jadi misalnya di Arab Saudi itu tidak mungkin Anda selawatan seperti ini. Jangankan selawatan, bikin maulid Nabi resmi saja tidak boleh. Karena mereka punya pandangan keislaman sedemikian rupa. Kalau kapan-kapan bisa dipaparkan pemetaan madhab dan non-madhab yang berlangsung di Arab Saudi dan negara-negara lain, termasuk Islam di Eropa, di Indonesia kan ya apik untuk pengetahuan. Jadi pengetahuan kita orang munyer-munyer secara abstrak. Kalau Arab itu kan ngakunya dia non-madhab, jadi tidak Hanafi, tidak Hambali, tidak Syafi'i dan seterusnya. Jadi mereka ingin memurnikan Islam dalam tanda petik menurut istilah mereka. Mereka tidak percaya kepada Islam Indonesia. Karena bagi orang Arab, Islam di Indonesia itu yang bawa pedagang, bukan ulama. Jadi mesti Islami wis luntur campur karo-karuan kae. Jadi Anda tidak akan pernah dipercaya di Arab Saudi. Jadi ora ono ngene-ngene iki. Nah, Ed Stephen itu dulu juga 20 tahun dia tidak mau rekaman musik karena pandangan yang seperti itu juga. Setelah Kiai Kanjeng baru dia nyanyi lagi dan bikin album lagi. Sebab di situ tidak ada parameter yang jelas. Nanti saya mudah-mudahan bulan depan sudah ada bahan-bahannya. Semua sejarah yang pernah terjadi sejak Rasulullah mengenai musik dan fikih dan syariat Islam itu bagaimana, nanti mudah-mudahan bisa kita jelaskan di ora kerengan musik haram po halal dan seterusnya. Itu nanti kita coba kemukakan wacana-wacananya. Kalau di Arab Saudi patung aja haram. Jadi gambar wong ora ono. Ning suwe-suwe bingung dhewe. Sebab gelem ora gelem kan nek raja kan njero ono gambare ning koran. Nek ora ono gambar wong babar pisan ning koran kan njur korane gambar apa? Jadi di situ ada satu aliran di Arab Saudi itu yang menyimpulkan bahwa semua makhluk hidup itu tidak boleh digambar. Jadi nek kono gawe patung misalnya unta kuwi disigar. Jadi buntute karo bokonge sithik njur wetenge ra ono bar kuwi lagi pundake karo ndase. Jadi di Arab banyak patung-patung sing unta ning ora ono tengahe kae. Jadi dia tidak bisa disalahkan malaikat ning dudu unta kok kuwi ora ono wetenge ngono kan itu. Ning malaikat njur ngerti ning karepmu lak unta ta jane ya gitu ya. Dadi kowe bingung dhewe wong Arab. Akhirnya saiki gambar-gambar mulai bermunculan padahal fikihnya tetap tidak memperbolehkan di Arab itu. Gemura gelem saiki ana iklan-iklan, baligo-baligo, spanduk-spanduk, akhirnya yo metu gambar kabeh. Jadi itu negara yang kebingungan secara Islam juga. Jadi kalau Anda ke warung ke toko-toko, mal-mal di Arab Saudi itu 80% yang dijual itu pakaian wanita you can see. Jadi mengkalir ini guys, seret. Nah. Tank top. Itu mewah-mewah, kerlip-kerlip dan itu dijual 80% di mal-mal. Apa itu di Mekah, di Jeddah, dimanapun, di Damam, di Riyadh dan lain sebagainya. Neng sing mara runu kabeh nganggo ireng, nganggo cadar. Dan yang beli adalah mereka. Loh, kapan le nganggo? Rupanya di dalam cadar dan abaya hitam itu terdapat pakaian yang lebih seksi dari bintang-bintang film Amerika. Begitu mereka sampai rumah cadare dicopot, dur langsung kaya wong barat ngono kae. Dan kalau wanita-wanita mengadakan pertemuan atau pesta, itu laki-laki dilarang datang, yang hadir perempuan semua dan perempuannya itu pakai pakaian seksi semua. Itu di Arab seperti itu. Lah nek wong Indonesia, ana wong Indonesia wedok melu dijak pesta, mereka juga gitu sampai cepot jilbabe ora apa-apa iki lho. Wong Indonesia jawab lho, ora ya aku iki ora pengen cepot jilbabe, aku iki ning jero omah yang ngene, ning jaba omah yang ngene. Jadi wong-wong Indonesia sing wedok-wedok dijak pesta Arab ra iso, karena bagi mereka itu bukan soal kemunafikan, itu bukan soal acting. Memang mereka begitu, jadi mereka nggo pakaian seksi ya ra iso. Gitu loh. Nah, jadi termasuk musik sini enggak ada. Di Arab enggak boleh pentas musik. Ning suwe-suwe bingung dhewe to. Suwe-suwe mosok saiki nek ning kowe nang pasar kabeh mrene ngaji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono kae. Kuwi ning warung ning toko unine ngono kabeh. Ning engko ning pojok liri-liri ana lagu. Mergo wong Arab dhewe ora mudeng kuwi kok ora entuk ki ora mudeng deh. Gitu loh. Saiki mata uangnya juga piye nek ora ana gambare rajane poso-poso apa. Jadi mereka bingung sendiri. Nah, nanti kita perjelas. Kalau kita kan rumusnya jelas. Ini kan bukan perintah Allah.
Yang perintah Allah itu namanya ibadah mahdhah. Syahadat, sholat, poso, zakat, haji itu ibadah mahdhah. Nek ibadah mahdhah ini tak ibaratke pari beras sego kuwi wis sego gari kok pangan. Dadi rasa kok apa-apa ki meneh. Nek sembahyang petang rakaat ya petang rakaat rasa di model-model. Kesel ngene terus sembayangnya nganggo ngene. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rasa ngono kuwi. Ah itu namanya bid'ah. Itu namanya bid'ah. Bid'ah memang tidak boleh karena Rasulullah tidak pernah melakukan itu. Itu pun yang namanya ibadah mahdhah itu sumber informasinya ya bermacam-macam. Jadi kalau Anda ke Masjid Nabawi, Anda ke Masjidil Haram, kuwi wong sembayang ya seje-seje. Ana engko kelompok sing cekak-cekak sing ngene iki Allahu Akbar. Ngene iki. Wis tangane ngene iki ora nganggo ngene. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin ngene iki. Allahu Akbar ngene iki. Ngono kuwi. Ana meneng kok tahiyat wis seje-seje. Ana sing langsung ula apa kuwi? Kobra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nek tahiyat terakhir langsung ngene. Dadi koyo kobra ndredeg ngene. Atahiyatul barakatuh shalawatun semua ini. Aku sembahyang ning pinggire kan kehusukanku turun 40%. Wih, pinter banget lho ngene iki. Ah, ana meneh sing asyhadu alla ilaha illallah lagi ngene iki. Kuwi wae ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing 53. Iki telu, ya toh? Angka telu tahun Arab, iki ne 5. 53 tahun kelahiran saya gitu kan. Nah, karena Rasulullah ada bahan yang Rasulullah mengatakan 53. Maka terus tahiyate ngono kuwi. Dadi sembahyang ya macam-macam. Tapi tidak apa-apa asal masing-masing punya nasnya masing-masing, tidak ada masalah monggo. Beda-beda ora masalah. Traweh ping 21 monggo. Ping 11 monggo ora masalah. Dadi sak masjid iso wae sijine 11, sijine 23. Engko nek sing arep 23 terusa, nek sing 11 tekan 8 witira dhewe kan iso to. Kan gitu monggo tidak ada masalah. Itu ibadah mahdhah asal tidak terus sembayangnya di model-model yang tidak seperti diajarkan Rasulullah. Karena rumusnya adalah shollu kama ra'aitumuni usolli. Rasulullah kadang-kadang sembayangi ngene ngono. Itu pun ana sing bid'ah sing kepeksa dilakoni. Sebab orang mungkin nek ora dilakoni ngono kuwi. Misale Rasulullah itu haji cuma sekali seumur hidup, betul ndak? Betul ndak? Hanya sekali Rasulullah naik haji, melakukan ibadah haji, dan ketika Rasulullah tawaf kuwi nganggo unta. Mubengi nganggo unta. Ha saiki piye wong 2,5 juta nganggo unta ngubengi Ka'bah. Wis iso kok bayangke kuwi. Dadi kepeksa bid'ah to kuwi. Oh saiki nek angger wong siji unta siji. Wektune mung petang dina seluruh ibadah haji kuwi. Njur piye ngature teknise kuwi urung nek untane ngising. Njur di tengah-tengah orang tawaf itu ana sing salat, ana sing wiritan, ana sing macam-macam. Njur piye kuwi nek kowe salat njur dilangkai unta kae njur piye. Nah, jadi Islam itu kan tidak mempersulit seperti itu. Meskipun Rasulullah itu dulu pakai unta, ternyata bisa diistimbat bahwa sekarang bisa tidak usah pakai unta karena tidak memungkinkan. Kuwi padha wae karo tayamum gitu loh. Nek ora ana banyu tenanan ya wis tayamum. Wong ning pesawat kowe salat we, nek pesawate antrine semono kae untuk wudu, banyune ya ora kira cukup, ya wis kowe tayamum, ya ora apa-apa. Itu ibadah mahdhah di mana ada kasus bid'ah. Nah, nek selawatan pengajian ini ora ana perintah loh. Ya ayyuhalladzina amanu pengajiono. Innallaha ma'al pengajian. Rano. Nah, jadi ada dua aktivitas agama. Yang satu aktivitas yang namanya ibadah mahdhah, yang itu dari atas ke bawah. Yang satu ibadah muamalah dari bawah ke atas dan ke kiri kanan. Jadi kaya ngene iki inisiatife menungso dhewe, iki ora wajib. Sunat we ora. Tapi ini mencerminkan cinta kita kepada Allah. Isinya ngarang sendiri. Ngarangnya untuk kok model-model sakarep-karepmu. Kayak lagu ini tadi.
Aslinya kan tola'al badru alaina min thaniyatil wada wajaba syukru alaina mada lillahi ta. Kuwi asline. Ning 14 abad ngono terus ya, Bos. Akhirnya dikarang karo Kiai Kanjeng di model-model sithik. Tola'al badru alaina min thaniyatil wada wajaba syukru alaina mata lillahi da. Terus kita bikin yang baru, Imam. Yang ini Tola'al badru alaina min thaniyatil wada wajaba syukru alaina mata lillahi da. Di model-model ora apa-apa ngarang dhewe wong niku ming tresno kok niku. Gitu loh. Bahkan saya bikin selawat macam-macam sing wong wis ora ngerti nek kuwi gawenanku barang ya wis ora apa-apa iki ming karangan dhewe dan ora ono ora apa-apa kok. Musik barang ora ono ora apa-apa nek Kiai Kanjeng ditakoni ngopo kok dadak nuduk-nuduk ngene iki ambane nuduk ndasmu ngono wae. Jawabe rangel-angel wis. Iki kok ini kok dadak diunak-unak iki kira entuk iki unan-unan kaya ngene haram berarti timbangane tak gawe celurit. Wesine mending tak nggo saron to. Nggo ngurmati Kanjeng Nabi timbangane tak gawe celurit tak tunjukke nang tak carok kowe. Ah mending tak nggo ngene kan gitu jawabe ngono wae angel banget kuwi perdebatan itu masih terjadi di Amsterdam, di Den Haag, di Berlin, di negara-negara yang maju-maju itu isih ngono kuwi, Mas. Isih berdebat soal ngono kuwi coba. Tambah mundur ora karu-karuan, musik haram. Oke, musik haram. Kapan musik haram? Ya kapan saja musik itu haram. Loh, musik itu apa toh? Kalau saya memahami musik itu unsurnya gini, nek gado-gado, kubis, lontong, apa meneh? Kecambah, endok, tomat, kuwi nek gado-gado. Nek musik irama, nada, bunyi. Aku takon, sing haram sing ndi? Iramane apa nadane apa bunyinya? Angel to kuwi. Nek nganggo logika wae rasa nganggo fikih. Nek ora entuk muni. Ngentut kudu ditahan bener muni. Wah jan. Ngeden ra entuk. Wis. Piye? Irama. Lho, irama iki piye nek ora nganggo irama? Ngomong aja pakai irama. Ente bagaimana sih ente nek jane? Gimana? Gimana remuk sampean? Ini politik salah. Sing garakno Madura mergo iramane kuwi. Plus nadane. Aku takon, Bu, saya nyetir di Sumenep. Bu, pesantren gulu-gulu di mana ya, Bu ya? Enggak tahu saya. Terus ibu nyuwun Waibor ya. Wah, enggak tahu saya. Terus melaku. Bu, pesantren gulu-gulu itu terkenal loh, Bu. Besar loh, kiainya 7 kok mesti enggak tahu. Oh, enggak pernah dengar saya. Terus melaku deh, aku ya mlebu mobil. Baru arep tak gas, ibuke bengok. Oh, lu gulu. Dadi nek ngomong gulu-gulu orang ngerti deh. Nek lu gulu, baru ngerti dia. Oh, lu gulu. Di situ lu gulu. Nada. Lah nek wong Madura ngomong ora entuk nganggo nada. Iki ngono lho, Ndra. Ya ngomong ngono lho, Ndra. Kuwi ora iso dirubah nadane kudu ngono kuwi. Nada ndak bisa dihindari bagaimana musik mau haram. Loh, nek sembayang ditabui lah kuwi bid'ah. Allahu Akbar, blang gentak, sami Allah, blang gentak. Allah, blang terus assalamualaikum. Gong. Nah, kuwi lagi bid'ah. Ngono lho, Rek. Oh, nek kabeh bid'ah lah, nek kabeh kudu persis kaya Kanjeng Nabi terus le murid piye Kanjeng Nabi ra tau mangan sego. Modiar kowe ya. Ayo, Kanjeng Nabi ra tau mangan soto. Kanjeng Nabi ra tau duwe kulkas. Kanjeng Nabi ra tau SMS. Kanjeng Nabi ra tau kabeh modaro kowe.